dioper aku tak ngrungokke suarane Mega bojo. Jajal nek rujak jeruk iki piye. Ayo dicobi ya. Kok guru isane mung nyuarani bojone. Ayo mbah. Kan nyuara rujak jeruk. Apa jenenge tak gumuni nak kagum iki apa nek nyuara iki irunge kaya pompa iya mbekan mbek sapa iki delok story waduh gawe pam duh gawe story tak kira iki lagune lak ngenteni njur buka WA tak kira ngenteni mbekane sapa wah yo ora WA-mu wong aku WA kowe ora terkirim-kirim lu mau ngejam tak itu iya yang lu mau ngejam tak wontening latah lalatan dalu punika mapan wontening padukuan nang Sri Lor lah kula atur kula nuwun marang wonten ngersanipun warga masyarakat nang Sri Lor kalian nang Sri Kidul Kalurahan Candirejo Kapanewon Semanu
Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta, Indonesia. Matur sembah nuwun. Dalu punika saged pinanggih malih kanthi kawontenan ingkang remenaken lan demenake. Sinaosa kala wau kirang langkung bibar limbukan kawontenanipun rada wonten pedhute sithik ing alhamdulillah. Wis saya esuk menika kabut menika semakin sumilak, sumingkir. Karena pergantian suhu dan cuaca menika wajar. Dalu punika mapan wonten ing area wisata nggih menika Tlaga Nangsri. Wah, panjen papane endah luar biasa. Sinaosa kula piyambak dereng nyumurupi kados pundi to tlaganipun menika. Mengke kula tak mampir menika ngejak kanca wedok. Ajeng kula cemplungke nek ngeyel. Anggih menika. Kalian nggih wonten ing sak mangke kula aturaken ujub dalu menika nggih menika pun bersih dusun nang Sri Lor kalian kidul. Ngundang Petruk sak rombongan nimbali Petruk sak rombongan nggih menika pun Ansor Laras. Menika di bawah naungan pasukan Sego sak Magicom. Menika cabangipun Pas Mortal. Pas Mortal menika menapa pasukan Moro Nguntal. Wis daya aslinipun yoga-yoga rumiyin menika bekas personil Sukonedo Grup campur sari ya dipun lempakaken. Akhiripun dados Ansor Laras menika matur sembah nuwun panjenengan. Wes derek-derek saking pundi kemawon saking Magelang, Jogja, Sleman, Piyungyang, saking Patok, saking Delingo, saking Bantul wis pokoke kathah. Saking Gunung Kidul ugi kathah. Nggih, matur sembah nuwun. Yoga kula menika ugi ingkang wonten Trah Adi Prayetno. Mbahipun Mas Galih menika tesih wayah Ki Timbul Adi Prayetno. Nggih, menika ning menika radi aneh. Seleranipun menika ingkang lanjut usia. mboten apa-apa areng yoga menika. Nah, Mas Juang menika ingkang kulino ngece kanca-kanca. Ngethukke karo iki karo kuwi le ngethukke Mas Juang wis njodhok-njodhok kae. Oh, tak kon eling wong putrane isih cilik. Ora tegese mesake garwane ngono lho nek ditinggal Mas. Nek bojone wae ora urus ditinggal kowe. Ora aku kok gumun iki ya iso antuk. Nek dhisik iki resepe iki sik dienggo iki apa-apa dikira-kira dikelenek. Pancen glidik tenane matur sembah nuwun. Kino tangko tang tansah bisa lelade. Kalau mau sambutan lagi nggak, guys. Orang tak aku ini latihan jadi Pranoto Coro tuh. Pranoto Coro kok becik. Ayo Ben kok malah jadi ciri khas. Mungkin melakukan orang gaya. Ayo mengiki kahanane, ya. Luar biasa tuh, ya wah balene dan megah tenan. Kaya wayangan Neng Sasono Hinggil. Pokoknya yang harus dalangnya ngalik-alik ini gun dhuwur ngene iki terus yogane ning gun apa ngisor ngentin delik
iki kaya ning sasana iki lha iya anggih ha iya minangkane pamundutan saking sederek panitia menika ngersakaken rujak jeruk iya rujak jeruk rujak jeruk ha iya pinangkani langsung wae langgeh menyura iki kudu menyura iya kudu tekan menyura wae iya sinden-sinden tak tes iki bar ngedur 6 dina iki kudu bisa tekan menyura iya suarane kira-kira isih dieman-eman apa ora iya mulane iki kami pitan saking bu saking bu Lyoga Mbak Yoga iya nek diclong-clong ora isep kan ngetes ngetes iya suara nyamuk iya mangga Mbak Yoga saya bening tak terus nyatane tekan ayo ayo di maneman suarane ayo aku ini eneng daleme ya di maneman ya kok takon Pak Moko iya ayo eman suara tau eneng ngomong nalikane monggo Mbak Yoga racang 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 Iris Iris nah dioper aku tak ngrungokke suarane mega bojo jajal nek rujak jeruk iki piye ayo dicobi ya kok guru isane ming nyuwarani bojone ta ya mbah kan nyuwara roce roce pan kenar pan kendetan sahca apik apik iya sing tak apa jenenge tak gumuni nak kagum iki apa nek nyuara iki irunge kaya pompa iya kayak kudu ekspresi ini kudu naik nyuara itu kudu datar berarti ini karo ceriak mereka kira iso gue jipok suara gue lho ayo percaya muridnya kiroko mas Roni Hadi oke hati ya ya kita tia tapi rujak yang wekinacer rujak ekinacer ikut kuyok logo bar pangkas wah ya pangkas boys kaya jaran ngene ayo aku seneng modelan iki ayo neng lambah layah-layah iki ngene lho iki aku nek nglerokke ngene iki ngetes kewaskitane sinden dadi nalikane orang nggawa cakepan dadi nek ana dalange nglerokke ngono kira-kira dileng-eling kepiye cakepan asline iki ora kok teges ngganggu utawa merusak suasana ki ora ning iki mengetes. Wah ya.
Pak RT. Kulo gak jejelono lemper. Layah lambah lambah. Kulo Jawa Lombok rawit. Ora suwe, aku suwe. Paya, aku sak disambati bojomu, wes. Sak gendakan iki suwe pokoke. Ya manut, wes. Nora suwe bapak edole bos tengah pun disentikani. Heeh. Pamrutan saking sederek panitia. Heeh. Iya. Ki mau sih ana request masuk ya. Apa? Sineman Lur Kambang. Oh iya. Wis masuk ning my rekening. Iya. Kanca-kanca dadi bagi. Iya. Iki rancur nyatet ngono kuwi ya hake kanca-kanca. Hus. Hae suwe. Suwek. Oh, masuk neh. Oh iya. Rondo Kempling. Oh iya. Rondo Kampung. Oh, Rondo Kampung. Keleru. Ayo matane. Ayo wah. Kopine metu. Oh iya. Yahne metu kopi iki ya jan ngelendi. Iya. Mulane kuwi ngelendi. Iya. Ki mas sing jineman di dhisikke. Oh iya.
Pamundutan saka saka sedulur aduh kana. Oh iya. Sing penting jauh di mata dekat di hati. Amulane kaya ning jero legi panjang ya to. Iya. Neng krasa cedhak. Iya, mergo ora metu karang mojo ngidul, metune karang mojo ngetan terus ngidul, proliman ngidul ngeposari ngulon ngidul ngetan tekan. Iya. Allah. Mulane kowe. Ah iya, diomongi kok. Iya. Aku jineman ular kambang ki. Oh, Butarni ngacung. Ya, Butarni ya. Butarni kepengen nembang. Iya. Utarne kepengen nembang oleh ya ya dilegani. Ayo wes. Wah, pengen aku pengen eksis. Ayo gitu ayo, kan. Ben menghibur masiget. Wes ya. Nah ya monggo Butarne. Uler kambang. Nenen. Iki songo, ayo iki songo, iki songo wong digongke 5. Wah iya teh. Ngene-ngene songo pengke.
Terus sing ngene komputer. Ong. Anjuk nang ngene iki. Ong ong. Ngono wae wis bayaran. Aku pokoke dadi cita-cita sesuk nek bladek suluk ngono kuwi. Iya. Wis jeneng apa sampeyan? Wis ana meneh kemarna. Aku yo gur wis mahuk aja. Ayo. Aku pengen apa wis sing Petrus e, Mbah ya. Anak aku ki gampang kok. Kuwi mau wis anu ta nembang apa jenenge? Apa ki? Ular kambang. Aku wis ular kambang. Ya. Gareng wis rujak jeruk. Heeh, kari kowe sing ngrung to? Iya. Nah aku ki sing pelok. Oh ya, Mbah ya. Peloknya barang apa bom? Awe bebas. Ayo wis pokoke iki aku arep sing langgam-langgam wae. Oh iya. Sing wis suwe ora tau tak oneng. Lah iya apa kuwi? Ya. Ki langgam karyane Ki Haji Mantep Sudarsono. Angenteni. Ora ngono. Iya. Ngenteni sapa? Ayo sing tak enteni ya gampang wae. Perkara sapa-sapa niku. Ayo pelok. Iya, 6 apa 5 apa 9 apa 8 iya. Aku pengen apa? Uyo mega wis ngacung dhisik kok. Iya. Langsung wae. Oh, langsung wae dibawani wae. Ana kono sik ndak nerenjang pak-pake arek laden kopi. Iya. Ning kono wae wong mung langgam ora ora ana egolane ngono kok ora. Iya. Nek mung sak langgam tok. Apa kok ngono tok? Bawane no. Oh nggih, Mas. Heeh, iki ya warga sing padha ana ngomahe dhewe-dhewe sing padha mirsani streaming iki disapa. Dadi ya. Nggih, ngaturaken wilujeng enjang kagem sedaya pamirsa. Ngono tok. Niku penyapa. Simpele kaya ngono. Ah iya wis, ora apa-apa. Iya. Aku ya. Nggih, Pak. Ditangoti langsung. Oh iya, langsung kok. Aku ngenteni tetanggu. Duh gawe pam, duh gawe story. Tak kira iki lagune lak ngenteni njur buka WA, tak kira ngenteni mbekane sapa. Wah. Yo ora.
WA mu wong aku WA kok wewe ra terkirim-kirim. Lho meng ngejam tok iku lho. Iya yang ngono meng ngejam tok. Guru ya. Jang kledang. Mega ya aku matur nuwun karo adikku wedok. Heeh. Adikku wedok ki adi apa ki lho kowe Bagong ki adimu. Ha iya mulane aku ngarani Mega adi wedok. Ha iya. Mulane kuwi. Ditutukake pamundutan-pamundutan sing wis mlebu. Heeh. Kana rondo kampung ki sing kepiye aku durung tau. Iya. Apa ladrang apa lagon yo lancaran oh iya di kur kok kira-kira kur heeh oh. Iya wis langsung gue ya engko masuk iki Lendro. Iya, kok njur arep urung-urungan. Ora ngono iki engko aku ujian. Iya. Iki tekan omahku kudu langsung sinau. Iya. Nyekel buku. Iya. Ujian. Heeh, wis pokoke matur sembah nuwun dalu punika kula sampun katimbalan wonten ing padukuhan Nang Sri Lor, wonten ing adicara bersih dusun Nang Sri Lor kan Nang Sri Kidul ngelas pantes peresmian Bali. Wonten ing Bali padukan Nang Sri Lor eh pokoke punten dalem 1000. Truk. Heh. Kuwi basa ketoprak ora apa-apa. Kejawi saking menika kula nedya matur bilih sedaya
ingkang sampun kelampahan wonten ing pakeliran mbok gegojekan ingkang keladuk ingkang kirang meranani wonten kali Bapak Ibu sedaya kula nyuwun pangapunten nggih. Matur sembah nuwun nderekaken sugeng kondur wonten dalemipun piyambak-piyambak mugi tansah manggih wilujeng amin. Mugi-mugi menika kula wau nggenipun badhe bidal mirsani wayangan iki mboten supe ngancing lawange mboten supe mateni kompore. Ha iya. Aku yo ninggal kompor iki. Ayo ya aku yo ninggal kompor. Ayo. Tuncung ratepan. Oh.